to kuwi. Ya ya. Ayo Jabrik, mangga. Dipun suwet Wande budaya. Rompi Yemen. Wis kaya CSGK lho. Wis puwening. Nah, sing ngendang drudeg sing ngendang. Lah sebabnya apa? Kesawapan gombler kuwi. Hatiku poyang Aku sesok kapan Mas Rompine? Sesok ndak enak. Paceklek ya Mas. Jawab sesok. Tebang. Tebang. Sesok tebang.
Lah aku ki nganu lho Mas, Piye? aku Piye, madakne Eko masyaallah sumuke ya iki ki ya Allah. Pancen yo Totalitas ki yo ngene iki lho ya Mas. Kok ya sumuk to iki ya. Oh, piye. malah raiku mau obok-obok. Lah jare ya sumuk. Ya engko tak nul-nule dhewe. Lah ora duwe nul yo ngono kok ya. Lah aku pancen yo mek nil kok. Sakmene kok nil. Kang Mas Oka, Nggih. galanggam tak eling-eling sampun dipun aturaken. Nggih, Mbak Estu. Mbok menawi kula lenggah napa tasik jumeneng napa tasik duduk. Sampun nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, sangune dereng. Alah kula nyuwun Pak Triyono. Ha nggih matur nuwun Mas Oka. Nggih, matur nuwun Mbak Estu. Wah, salah setunggaling sinden senior iki neng Tulungagung luar biasa sampun ngaturke tembange tak eling-eling spesial jadi kalau wau mantosan dhisik. Nggih, sugeng dalu menika mas-mase ingkang katemben rawuh dipun sekecake Mas nggih anggenipun lelenggan.